Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Sang Hyang Adi Budaya, Namo Buddhaya. Salam sejahtera. Kawilujengan karayan miwah katentreman mugi tansah kajiwa kasariro. Sakya para rawuh lumeber dumateng jiwa raga. Kunjuk dumateng biku sangha ingkang kula mulyakaken. Kunjuk dumateng para pinisepuh, sesepuh, Bapak Ibu pangersaning agami ingkang sanget kinurmatan. Kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa ingkang kinurmatan. Kunjuk dumateng para kadang sepuh anem kakung miwah putri ingkang saged kinatresnan. Langkung rumiyin sumangga kula nderekaken ngaturaken agunging panyuwun dumateng Sang Hyang Adi Buddha Gusti ingkang Maha Kuwaos awet saking sih anugrahanipun saengga kula lan panjenengan tansah pinaringan rahayu wilujeng ner ing sabda. Para rawuh ingkang kinurmatan, salajengipun keparenga kula ugi nderek ngaturaken wilujeng saha agenging panyuwun megah keparenganipun rawuh panjenengan sedaya. Kula ugi nyuwun pangapunten dene kumawantun matur wonten ngarsa panjenengan sedaya lan inggih awit saking ngudi dawuhipun panitia Dhammasanti Waisak ingkang supados ngaturaken urutaning adicara wanci menika megah rataning adicara Dhammasanti Waisak inggih menika kaping setunggal pambuka. Ingkang kaping kalih pausan Gatha Suci Dhammapada ingkang badhe dipun waos dening Adimas Bagus Supardi. Kaping 3 tanggap wacana saking Ketua Panitia ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak Triyono. Ingkang kaping sekawan sambutan Ketua Majelis Budaya Indonesia Kabupaten Boyolali inggih menika Bapak Sukardi. Kaping gangsal Sangha Agung Indonesia ingkang badhe dipun nderekaken dening Yang Mulia Bante Sasana Mahabudidaya. Kang kaping 6 sambutan Bupati Boyolali ingkang badhe dipun babaraken dening Bapak Dr. Andes Seji Seno Samudra. Ingkang kaping 7 panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, gegandengan wekdal sampun lingsir siang. Pramila sumangga kula nderekaken amiwiti pambukaning Dhammasanti Waisak menika kanthi salam santi Namo Sang Hyang Adi Budaya, Namo Buddhaya. Mekaten megah pambukaning Dhammasanti Waisak mugi-mugi saged lumampah kanthi sae. Kalajengaken adicara ingkang kaping kalih noninggih waosan Gatha Suci Dhammapada. Pramila kunjuk dumateng waosan Gatha Suci ingkang dipun waosaken Kang Mas Adimas Bagus Supardi. Sumangga nun. Dumateng kalajengan adicara ingkang kaping 3 nun inggih sambutan saking Ketua Panitia. Pramila kunjuk Triyono sumangga. Mekaten tanggap wacana saking Ketua Panitia saged ngaturaken agenging panuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, sumangga kula nderekaken lumebet adicara kaping sekawan inggih menika sambutan Ketua Majelis Budaya Indonesia Kabupaten Boyolali wekdal miwah sasana pangandikan. Sumangga nun katur. Mekaten wau megah sambutan Majelis Budaya Indonesia Kabupaten Boyolali saestu dayanana dumateng para kita sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, sumangga kalajengaken adicara kaping gangsal inggih menika sambutan Sangha Agung Indonesia ingkang badhe dipun nderekaken dening Yang Mulia Bante Sasana Mahabudidaya. Pramila saking menika kunjuk dumateng Bante Sasana Mahabudidaya ugi kepareng paring pangandikan dumateng para rawuh wekdal sasana pangandikan. Sumangga nun katur. Para rawuh ingkang kinurmatan, sumangga kalajengaken acara kaping 6 inggih menika sambutan Bupati Boyolali kunjuk dumateng Bapak Dr. Andes Seno Samudra wekdal mewah sasana pangandikan. Sumangga nun.
rawuh ingkang kinurmatan, mekaten megah lampahing adicara Damas Sandi Waisak sampun kasembadan kanthi sae. Mugi-mugi kanthi adicara menika kita sedaya pikantuk tambahing pangertosan saha saged handayani agung dumadi. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten megah adicara Damas Sandi Waisak sampun paripurna. Kula minangka pambawa anamung saged ngaturaken Pak Camat Bangun Gapura sedaya lepat nyuwun pangapura. Namo Sang Hyang Adi Budaya, Namo